ngaturaken wilujeng dalu wilujeng amirsani pagelaran Agung Panggung Perkasa Budi Wijaya ingkang dipun pandhegani dening Mas Didik Purwanto ingkang mijil saking Ketapangkuning Musikan Jombang. Kawula Dyah Sadase badhe ngaturaken seniwati-seniwati saking Ludruk Budi Wijaya ingkang kawula kemas dhateng adicara bedayan Sekar Sari. Dari mana datang anda dari sawah turun kembali dari mana datang kita dari mata turun ke hati. Saderengipun kawula ngaturaken seniwati-seniwati kawula ngaturaken gunging panuwun dhumateng Sohibul Hajah ingkang sampun ngrawakaken ugi hanimbali kawula sak kanca saking keluarga Agung Ludruk Budi Wijaya. Dalu menika Budi Wijaya ngrawakaken bintang tamu spesial inggih menika Mami Okta. Awas. Lho, wedok iso penekan. Ngaget-ngaget ya. Bapak juga ngantuk. Apa ya Mas? Dikempit, kon ngempit nih. Sing dikempit iku lho apa? Lho sampean lanang ta wedok kok enek kempitane jare gandolan. Iki lho kok ngempit. Sirik ketora mbek aku. Asline ini ngeser sampean. Mesine Mami Okta gak keturutan dadi ngene iki. Kemiri. Loh, kok iso kemiri lho. Masa Mami Okta wedok kok ngempit lah gak apa sendo. Lho, lah iya kudune ku ya di ngene lho, ingkupno titik cek suarane produk cilik ngono lho. Mek wong lanang dikempit ku jek ana pantese. Lah sampean ku wedok. Wedok. Asli kecilik. Ana bledek baru dadi wedok. Lancang kok. Yo, Mami Okta iki mau teko ngropel. Diliwatno Google ngek. Google Map. Map ya. Dalane kronjal-kronjal tengah sawah. Gak enak mangi. Gak enak. Asli, makane suarane sampe dadi gelorok iki. Suaraku dadi gelorok ya gak iso ngempit barang. Walah. Penggang runggone mobil lah niku wae. Heh? Apane sing dadi? Dadi matamu ah. Berat. Aku dikongkon dadi. Lho, kan sampean koyo bantengan. Aku iku ya banteng. Heeh. Ya, kayak banteng sih. Lho, bener. Kok coba kon gak anakku kandung tak pateni saiki lho kon. Lah iya lho, akeh sing njoi lho nek sampean. Dasar anak durhaka. Aku tak salah mriyen nggih. Dijawab sareng-sareng. Muga sing duwe gawe niki pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan, rezeki kata barokah. Sing kompak ditanggapno ludruk kok meneng ae. Karek muni amin ae meneng ae. Apa maneh sing arep-arep iki muni amin gak muni. Kok muni ya apa cangkeme ana rokoke ya. Ya iya dijasel ngene kok. Mugi sing sowan mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya selalu sehat, rezeki kata barokah. Amin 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 amin.
terutama penggemar Budi Wijaya. Nggih. Dan juga pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah katur seluruh warga keluarga dalam Budi Wijaya. Iki tanggapane buek. Bek iki maringan wis gak lerene. Kono lerene. Ame kono lerene iki aku ya seneng dhuwitku akeh. Dhuwit akeh sejene ngono. Susahku ya ono, Nduk. Lah, apa kok susah? Gak iso meteng. Lho. Aku mek kepegelen keguguran. Oh, ngono kantrok ngono. Bukane kantrok. Apa? Dino dai arek ngene iki lho. Lho. Sampeyan ngene iki ya doyan. Lho, Lho iki wis SMS, grup iki lho sabu iki SMS. SMS piye? MM TGG TWG. Apa artine? Mami engko tak tunggoni nang tuangan. Terus sampean jawab apa? Tak jawab PCK. Piye? Pitek. Lho. Arek sabu kok dilokno piye? Sembah nuwun katur tuan rumah niki kajatipun napa niki kemanten nggih. Kemanten. Mugi pinaringan berkah Gusti cepet dapat momongan. Amin amin. Sakinah wa mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Dan juga dise bapak tuan rumah ini kepengin ero kula. Pun tilam. Oh, jarang. Kon mancung bapak tuan rumah rupamu koyo terembesi. Sing pundi bapak tuan rumah? Dan juga Mami Okta merasa aman di sini, Dok. Pinggir kene nak. Oh, ada bapak. Bapak polisi Dari Republik Kapolsek. Indonesia. Mas, pulangnya Mami Okta dari sini ke Surabaya, tolong diamankan, Mas. Koyo opo ae diamanno. Mami mungkin mempertahankan kesucian gadis. Gadis piye? Eh? Sampean tahu gadis ta? Aku tahu perawan. Tahu saiki. Lah kon metengmu iki biyen aku dinodai wong mendem goblok. Lho ya apa? Arek-arek iki berarti. Ah, gak arep. Sesarangan Budi all Wijaya. artis Budi Wijaya. Ayo ndok tarik adik-adikmu celun. Untuk yang pertama ada Neng Bella, Neng Sofi. Temeriki matur sembah nuwun Cak Demo sampun sowan. Wonten nggih Ki Dalang Anang. Neng Tasya dan Kali- juga Kali presiden Neng kondang Ibu Yanti Amel. nggih. Bu Yanti diwangi, Bu. Apa Mas? ini kalau satu-satu tani. Kon iku lho lha apa sajet iku? Ya lu sapa? Neng Bella, Neng Sofi, Neng Tasya dan juga Neng Amel. Ya. Ayo sing enak, Nduk. Melalui streaming YouTube Budi Wijaya Channelnya apa ini? dan juga Lensa. Apa? Lensa Info Live Tikung Lamongan. Wah, Tambah luar. moco. Top budaya channel nih. Dari Top Budaya. Mas Dion channel, terima kasih. Nek nang Jombang mampir sengon lemane genah akeh wedine dodok gak sambang yen kirim ingon yen ora senang apa metine sing mbok syuting iki sing ayu-ayu tok aku napa gak mbok syuting Lho. kok cek lancange munggah nang panggung liyane nyuting nang nisor dia nyuting nang nisor kon malah nang kene dadi apa kon sabukan Mas Nih, ojo. ojo gak sabukan Berbahaya itu kok. Iku. iki tak berbahaya iki masih tak kremes gak kira ngadeg kencing manis Gak sampai. adekmu celuna Nggih. Untuk yang selanjutnya ada Neng Nadila, Neng Nabila, Neng Nana Leho dan juga Neng Rani. rombongan bayang goprak nandi akeh tinggine masih ditinggal geletak Mami Okta akeh gantine Curhat terus. Mas Yudi njaluk tisune Mas Yudi nanti tisu
jare kamu sumampir pundak Mbak Yanti atiku bingung nganti ngrusakne awak palang sabar taklum pati aja remu ngertake pani sini gunung sana gunung tang-tang bunga melati sini bingung sana bingung memikirkan hati sembah nuwun suwane para kanca para kadang ingkang sampe mirsani meliput pagelaran akbar saking Top Budaya saking Dion Channel dan juga apa Mas? wes iku tok. Oh, wong loro tok. Iki tak delok-delok teko Dion Channel Top Budaya. Ojo disebutno maneh, Nduk. Lah lah kok Rokoke gak teko hari. ngawur. Piye Mas? Guyon, Mas. Memang Oktan iki gak butuh rokok, Mas. Lah butuh apa? Kula kali tuan rumah iki mau dikeki amplop kula buak. Loh, sampean iki gak butuh. Aku iki gak butuh Sampean amplop. berarti milih seduluran. Amplope tak buak, duwe tak jekek goblok. Tak kira nek karena seduluran iku mah. Nggih. Iki dinteni bapak tuan rumahnya pundi. Adekmu nak jeluna. Untuk yang selanjutnya ada Neng Yuni, Neng Fikum, Neng Ika, Rempong dan juga Spesial Neng bintang tamu Ika. sinden saking Jombang Mbak Ika Rempong. Mbak Ika Rempong Sudah hadir sing teman-teman. duwe goyangan hot, Hot. sak Budi Wijaya. Iki gak meteng Mas, meliki sih. Neng Yuni Suyanto. Jare kamu suwe pinggire aku bingung wis ana sing duwe. Suka tengilak nyolok mata mula kerinti kok ijo godhonge durung mesti aku melok tinggal aja kok keting kaya bojone jos tuh ngareng gak gawe sepatu ket Nduk. Lah iya adik ngene bareng aku tau ngene kesleo ya napa Bu Bapak marga mriki dilajengaken. Alhamdulillah. Monggo. Untuk yang selanjutnya ada Neng Menok Wulandari, Neng Titin, Neng Susan dan juga Neng Rizky Wijayanti. Apa Mas? Ngawur. Kok mek adik wedok tak uyu-uyu cotmu lho ya. Ayo, jos. Jare kamu suwe pinggire aku bingung ana sing Walang kenge kok tak openi mulai ngulon mampir ngulon sampai tuwe penota tresnani mulojo sampai dipewon terus Mbak Untuk yang selanjutnya rombongan pedodel ini loh Mas timbangannya konang kono Mas senior Budi Wijaya. mumpung Mami Oktare Ada Neng Sartini, Neng Inge Damayanti. Ibu Sartini menika presiden saking Tiongkok
Nyi jenenge. Ibu Hajah Ira. Disusul Bukaji Ira saking Gresik. Ibu Inge Damayanti. Disusul Bukaji Inge saking Jombang. Jombang. Bu Mary saking Mojosari, Ibu Yayu saking Mantub Lamongan. Bukaji Irma saking Jombang. Ayo rek senggaane rek sing sok sing banter. Abang biru ana ijone gak wani ganggu ana bodone kaya ngene rasane nopo arane babar kaya ini rasane wong nandang tresno ngono tapi bisa ditinggal sesarangan al artis saking Budi Wijaya temriki saderengipun lagu-lagu dilayani temriki ana acara lho Nduk. Acara apa wi? Lain daripada hari lah yang lain. Yang lain. Ayo Cak Mas Jono hari ini ada yang ulang tahun. Selamat ulang tahun Ibu Meni, semoga seger waras. Satu tembang di sini penghormatan hari ini Raja Kopek Raja Mas ulang tahun mau lo. Nggih. Ayo. Tet tereret Mbak Ana. Selamat ulang tahun. Sinten to ingkang ulang tahun sinten? Mbak Meni ulang bubos. Oh. Selamat ulang tahun Ibu. Negara Semoga kita. panjang umur. Ibu Banyak Meni rezeki. ulang tahun. Yang ulang tahun di tengah toh. Maju. Di tengah. Yang ulang tahun di tengah betau. Semoga. Mohon kalau mau Mas Didi juga naik. Mas Didi, saya mohon demi anggota Budi Wijaya. Mohon Mas Didi naik. Yang punya HP bridge-nya dinyalakan. Ayo Mas. Hei. Untuk Abah Didi selaku ketua dari Budi Wijaya. Baik, Monggo. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun Big Boss Wonder Woman Ibu Meni Wulandari. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun Mbak Meni, panjang umur sehat selalu. Dikai hadiah selendang biru duet. Monggo Mas Jono. Iya, iki dibengoki tok wis bingung jero iki. Lah iya. Piye jago? Iki piye aku? Nggih monggo tenung yo.
Selendang biru, Mas. Suatu tembang khusus spesial untuk Bu Menik. Ayo. Monggo. Ayo. Spesial buat semua penggemar Ludruk Budi Wijaya. Yen kapiro kowe jaluk lebih mending aku sing kali yen kowe mati rasa enggal ngomong abote wong kang nyandang namu Kowe jaluk lebih mending aku sing ngali yen wis mati rasa dan omong ojo kadoli karo selendangmu luntur tanpa warna bekas neng kelaminmu Yang merah Budi Wijaya berbahaya yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngali yen wis mati rasa endang omong apa nyongko katresnanmu bekas neng kambingmu Sayang
bireng tembangipun caca-caca. Caca. Iki dari bapak itu rumah woyok nopo. Mboten mriki to, Pak. Nggih, napa iki? Oh, Ayo mantap. cepet nih. Oh, langsung Sesuatu cepet. nih, sacet. Ayo, Oke, monggo. ayo monggo Mas Son. Monggo, ayo. Nyuwun, Cuk. Agak dipercepat nih. Tiada mungkin lagi tiada mungkin lagi Suka Prabu Umi Kendi saking Setro. Dengan kembali bersama Budi Wijaya. Semanuan Umi saking keluarga dalam Setro Gresik sampun rawuh. aku nanti lama ku nanti
Ya tinggal satu lagu, yuk cepat. Kalau nggak ada, ayo langsung mas dikasih kawin kontra. Biar rancang. Hah? Dangdut lagi. Oke, monggo. Yuk terakhir. Agak dipercepat no. Sepanuan Mas, hati-hati di jalan. Ya sayang, Sesarangan berdiri saya. Ayo cak. hari pesta pergi. Ayo mas, nanti mas. Tentunya engkau bersiap untuk menyambut aku datang. Hatiku tak sabar lagi ingin segera berjumpa. Betapa bahagia nanti saat bersanding berdua. Semanulun kawan para warga kawan terjadi pagelaran anak bareng Budi Wijaya. Sekarang artis. Ayo cantik. Ya, ini aku sibuk yang dahulu. Ya, ini aku jangan yang ragu. Ya, sayang. Hoi! Sambut dengan saya.
didik Purwanto iku pimpinan dasare Pancasila wis dadi landasane terus berjuang ningkatno pembangunan pancen aku kudu kabupaten Jembrana. Dok, ayo Nggih, Mi. pun lali matur sembah nuwun suwane para kadang ingkang sampun ngliput ten YouTube baik dari Dion Channel Top Budaya. Matur sembah nuwun mugi berkah sedaya. Ugi kunjuk katur warga yang sampun mirsani pagelaran Ludruk Budi Wijaya sembah nuwun nggih. Jangan beranjak dulu. Habis ini pagelaran lawak saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Dok, pripun, Mi? jroning suka kudu eling lan waspada nak. Bejo-bejane wong lali cek bejo sing eling. Awake dhewe amung rasa yo amung waktu. Jumbo kalian ingkang Kahanan sampun dalu nggih menika pagelaran Bedayan Sekarsari. Kula mangyoka ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun.